Win, anak dulurmu teko lho. Ndang ditemoni kok ning kamar ae. Dulur sapa sih, Bu? Mbak Nur. Aduh lah, apa sih wong iku mrene, Bu? Budi ya melok. Gak, Mbak Nur tok. Ndak temonono. Aduh lah, apa sih lagian wong iku mrene, Bu? Wis gak, Bu, nak nang kene lah aku iki, Bu. Gak sopan. Ana dulure gelem marani. Aduh. Ndak paranono cepetan. Lah apa sih? Bu, iku mau oleh salam teko ibuku. Ya, salam balik. Sehat toh? Alhamdulillah sehat. Saking iki mau aku metu Bu ning omahe koncoku, dadine mampir mrene. Ya ngono. Omahe cedhek. Wis sering sambangi rek buleke iki. Iya, Bu. Aduh, lah apa sampean kirene Mbak Nur? Yo nyambangi bulekku sih. Aduh, alasan tok sampean niku mbiyen kok pas kene gak duwe riyo ya lho gak gelem rene sampean niku. Wong aku mbiyen lho ambek ibuku lek pas dolan nang omahe sampean ku ono ae sampean niku alasane ambek bude cek iso ngusir aku ambek ibu. Gak oleh ngomong ngono, Win. Aduh kok iki saja dipeati. Alah Bu, wong tak omongne ku lho kenyataane. Wong ancene ya temen kok. Semenjak awake dhewe soge lho Mbak Nur lho malih sering dolan-dolan rene. Soale apa? Ngerti lek sampean loman. Ben moleh lho lak mesti sampean sangoni sih Bu. Makane Mbak Nur saiki seneng dolan rene ku. Gak oleh ngono iku Mbak Win, fitnah iku jenenge. Gak fitnah apane wong kenyataane. Wis mlebu Win, mlebu. Aduh, salah aku mang sampean kongkon metu. Wis mari ngono Mbak Nur kongkon mulih. Wis mlebu, wis mlebu. Salah ribet ayo. Wis. Sepurane yo aja dipeati. Ya ponanmu yo ngono iku. Walah iya Bu, gak apa-apa. Ya wis Bu, aku tak balik ae ya Bu. Yo, iki tak sangoni sik. Walah Bu, lah apa sih gak usah. Apa gawe mangan kok. Usah. Apa-apa. Alah mesti ate ngene sih, Bu. Biasane. Ya wis suwun ya Bu. Salam gawe ibu ya. Ya wis aku mulai ya Bu. Ya hati-hati. Suwun Bu, Assalamualaikum. Salam. Alhamdulillah lumayan 300. Dobol wiwin iku. Ero wae lah aku mrene golek sangu.